aku apa semongko tuan musrata maring negara yakti waktu iki tuan kang amarta sedaya sagung ingkang para aulia kang ana ing desa badat diwai liya negara ing semempen mangkana isuan anu desata kukuluru sanalika meneng datan asma bawa sampai ayam tuan kukuluru tanpa antara prapta ingin dina kiamat masure kang romatuan mangkana se abu apa sake pusaka nilapan sampun sinungakan sadaya iksehuin kang mulia anakan pasujudan mewatas lan kawaca katakan sarta lampingan musti narima sadaya ngandika se aku apa ambecik penate atas seatung kotir wajana ambawos beat ingkuna sing mazurikan nama maka sampuning mangkana alwara kang sewakan saking madrasah sadaya saksana se aku apa sikat tumantek simin mar alunggu ing amadap sakanya dakang asa ing sing abduh qadir jalan tur sarwi aris wacana etuan ing besok poma yang tekang sawiji masa mapanayakti tuan uga ing aganten lungguh amah maka tuan doakan dan welas maring wong tua mapana sagunging kamuliaan usana ingat nas tuan lawan sawiji carita saking se bagas kang mulia